Apa? Terus? Bojoku ki getak. Piye? Kan tak USG jare wedok. Heeh. Wedok tenan ndrale. Bojoku ra betah to, digertak. Grubiak. Ayo nduk ndang metu. Dalane selanggo gantian ropake. Wah anakku langsung perucut metu. Lah, Tenan wi. dalane selak nggo gentenan. Karo pake. Lah, Pak iki bojomu. Ya bojoku. Bojomu ki kulinane lewat ndi engko tak tututane. Wong dalan. Oh iya. Ya ramah itu ya wong mbok menawa bojomu ki wis ra betah. Lah iya, ning ya cerdasne anakku. Nggon apa? Ya sadurunge digertak kuwi maneh wis telepon aku. Heeh. Bu. Apa nduk? Woi, Nyapa? ndang rabi, mikir ora rabi. Lah kowe iki nyapa ngatur uripku? Bah rabi bah ora urusanku to. Mesakno manukmu, mok urungi ae. Lah manukku sik tak latih lho. Engko nek wayahe ngedu ben giras. Ngantek ya enek urung rabi-rabi. Lagi rabi. Aku nek ora karo rondo no wegah. Halo, oke rondo. Cek ndang, mesakno. Rondo pirang-pirang ora enek sing pas kok karo angen-angen. Mosok kancane wis do rabi ping 2 ping 3 awakmu ae urung rabi-rabi. Mbok yo ben. Aku isik mantepne atiku. Engko sekali rabi ora gonta-ganti. Beh. Rabi-rabi. Kowe iki nyapa to repot men ngurusi wong. Lah wong kowe dhewe ora rabi-rabi kok. Sakno manukmu. Padumu pengen manukku to. Tak kandhani. Diomongi apa neh? Rabi rondo iku enak. Sing diomong penake nggo ndi? Kowe percaya ora? Ya ora percaya wong urung tau nglakoni. Ora gagak marahi masak, wis pinter masak. Cuma masake ora rondo tok to sing iso. Ora gagak marahi ngadepi mertua sing model jaran, model singa, model ula, model barong. Wis ngerti kabeh. Ngono. Lah nek masalah Malah jago masih. Piye? Pilih perawan apa pilih rondo? ya pilih rondo no. Rondo kan selalu terdepan. Mbak, cara ditumpaki no sik penak apa ora? Enak to. Masa to? Empuk aku. Beyuh iso mentul-mentul lho nek empuk. Cara panganane kaya apa? Koyok bakpo. Lak metutuk no nek kaya bakpao. Mesti njaluk tanduk we. Ya urung karuan wong ngerti rasane lho urung. Kecanduan. Lah tapi saiki tak walik. Diwalik piye? Kue sing tak tumpaki. Jal, Nyapa? nyatasi pora. Yo panggah oke, arep njaluk model piye? Heh? Kowe nek gak ngatasi ngomong lho ya, pamit sik lho ya. Nyapa dadak pamit. Dijamin tengel-tengel. Ya, Nyapa? Rinyo tak omong. Nyapa? Tibake nyusoni bojo saurunge turu manfaate jan akeh. Mosok apa ya? Oh, ning wajahe tambah wayu. Mosok. Dadi awet enom. Terus Apik nggo kesehatan jantung. apa neh? Mencegah kanker payudara. Apa neh? Mencegah penyakit paru-paru. Terus? Menghilangkan stres. Yo, Menurunkan berat badan. jonekno. Yongko to ya. Joto selara betah. Engko ae ya. Joto jajal. Engko ae sik turu-turu gitu. Muga-muga nomore ra kleru. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Selamat pagi. Ada yang bisa saya bantu? Leres niki kalih Bu Tania. Mbak Mia, Apa? aja galak-galak to dadi wong. Lak celuk tok ae. Ora mbok kei popo mbok celuk tok ae. Gampang kok tak wae jajan, aku tuku jajan wokeh. Pani ya? Lah nyapa ora wani? Wong sik Padang lho. Jogok jaran. Ora sanesu-nesu to. Engko tak wae jajan. Ceritane aku mau tuku jajan sing saka ketan karo kacang ngono lho. Ora takok. Ngerti aku nek ora tekok, kita omongi. Lah jare bakul iki jajane jenenge turuk bintul. Tapi pas tak pangan ora enek turuke. Sik,
Jin, tak golekno ngamper ndas. Sik, endi Mang? Piye to jane iki? Jajane turuk bintol ya. Iya. Aku pengen lihat, Besti bisa enggak berakting kaget. Bah, cuman berakting kaget. Kecil, Bah. Coba dong, aku pengen lihat. Sonnya ada nggak, Mbah? Udah siapin belum sonnya? Ada dong, Besti langsung acting ya. Ketika soundnya aku putar. Oke, Mbah, siap. Lihat ya, aktingku ya, Mbah. Oke Besti, siap-siap ya. Awaknya selam nawang. Ulian menikah dengan suami yang tidak tepat. Maksudnya ini? Coba ya awaknya menikah jak Kim Jong Un. Bisa awaknya pilih degeng. Sing uyak mangsi di paon. Alah, paling mampu terasi. Aromatik yang khas kuwi piye to? Tapi ora sedep toh. Sing mari wong lanang-lanang iso kemintil ya sing mambut rasi kuwi. Jare sapa? Nek dibukakne ya ngaceng sendika dawuh lho. Lah tarah normal lho. Macem-macem karo lobang sing mambut rasi. Nyapa? Mbok rewangi mergawe ngalur ngidul ngitan ngulon apa? Sing mambut rasi kuwi. Direwangi nyambut gawe lho, golek dhuwit. Mbok rewangi gelut karo kancamu apa? Belani sing mambut rasi. Lah wong gelut e lho ora tau. Aku lho ora iso gelut. Rewangi bengi-bengi ra turu apa? Mikirno sing mambut rasi. Jare sapa? Bengi ra iso turu lho mergo wetenge luwe. Sapa sing mikire mampu terasi? Gayamu paling mambut rasi. Tarah iya lho. Diuseri ae. Gelem kok kowe. Paling yo malah mbok kokop, mbok jilat, mbok ngene-ngene kemaki. Kuwi kan pikiranmu. Kowe tanpa lubang sing mambut rasi lho hidupmu hampa ya kaum lelaki. Sadar. Wong lanang iki uripe hampai mergo gak duwe dhuwit lho. Plonga-plongo tolah, toleh. Alese jan kawandel. Ndah neo kalane ora yo njumbrung iki. Wokeh sukete. Taro celutak iki. Lah nek ora celutak ya duduk wong lanang. Yo mbah. Wong kowe wis tuwek yo pikir dhewe. Mbah piye to? Lah wong sing duwe lho kowe. Saiki bayangno Lah kok megahi men kon bayangne. nek parkirane ketel apa neh terminale ngono lho. Berarti luwih nemen lho terminale. Kaya alas. Tapi Mas yo ngono aku perawatan. Lah wong barang delik lho, dadak anggo perawatan barang. Perawatan apa? Nganggo krim, semprot aroma lavender. Ben apa dadak disemprot barang. Ngentek-ngenteki ragat. Ora kaya ngono mbok beno geong-geong apek abu-abu ngono kuwi ya. Tara sing apek kuwi lho sing ngangeni. Ngono-ngono ndah mbok goleki, mbok endusi, mbok ambungi. Kan kadang kala Mbok rewangi tukaran karo wong, gelut karo kanca, ngentekno dhuwit, ngentekno bondo. lah kok kurang gayan men ngelabui dalan uyuh direwangi gelut. Prei Macem-macem kowe. sak macem ae to. Kok bingung barang semak-semakku ki? Pengen roh. Apa mbok iwangi ngelabang ta? Hah? Ngono ya ora apa-apa. Mumpung aku nganggur. Rene nak apa mbok iwangi ngelabang? Rene. Saiki to. Bocah kok celutak dadakan. Kan wis diomongi to mau. Nek ora celutak kuwi lho duduk wong lanang. Nggonku iki aja nggo dolanan. Mergo nggonku dawa kaya gedang. Rondo ora mati. Mbak, aku
Aku arep takon, definisi cowok ganteng iku sing piye to menurut sampean? Definisi cowok ganteng menurutku. Nomor 1, gelem pacaran karo rondo. Nomor 1, gelem pacaran karo rondo. Iya. Sing nomor 2, Mbak? Nomor 2, seneng ngejak blonjo, shopping karo rondo. Seneng ngejak blonjo shopping karo rondo. Wah, bakal ngentekno duit iku, Mbak. Lek sing nomor 3, Mbak? Nomor 3, seneng traktir makanan karo rondo. Seneng traktir makanan karo rondo. Iku biasane rondo sing lowem ngono iku ya, Mbak. Senengane mangan ae. Lek sing nomor 4, Mbak? Nomor 4, fix no debat. Kowe ganteng menurutku. Nah, kok iso ngarani aku ganteng iki piye? Nek kowe seneng karo rondo, seneng traktir rondo, seneng ngejak shopping rondo, wis dijamin no debat kowe ganteng. Alah, gak ganteng ya ora apa-apa, Mbak. Bandane akeh. Ya nek minimal ki nek gedhi, dawa, bengkong, atos, durasi lama, bergotri ku ya mantep kuwi. Tapi golek-golek ngono kuwi angel. Ya toh, kudu didelok sik ciri-ciri laki-laki yang sentolopnya bagus sih. Ini tante mau bicara masalah ciri-ciri laki-laki yang sentolopnya bagus. 1, dhuwur wonge ya toh, kuru. Ya aja lemu-lemu. Terus jempolnya gede. Iya toh. Dirungokne kupinge dijembreng ya. Iki drijine iki bengkong. Gede bengkong ya toh. Pupune iki cilik. Aja sing gede-gede, aja sing ndek bokong ya. Wong lanang iku nek bokonge gede manuke cilik. Ngerti ora? Rungokno iki kupinge dijembreng. Ya rada sangkuk. Terus ki gulu menjinge iki sing gedhi. Dadi nek nggih ngelek ngono kae sama kleker. Dek, sesuk awake dhewe metune awan ya. Metu awan wedi kepanasan. Ya bengi. Metu bengi wedi kademen. Lah terus penake piye? Sing penak ki metu njero bareng sampean, Mas. Masuk ora? Ayo masuk ngono kuwi. Ngono kuwi ya aku suka no. Wis membengi ditinggal turu ora dikeloni. Lah jare kon turu gase. Lah maksudku ki turu awan ra turu bengi gase. Turu awan piye to? Ya turu sore aja bengi. Bengi kan aku ditinggal turu. Lah membi tak keloni no kok. Nara tak gugah ya rambut keloni kok. Lah karep njaluki sing kepiye? Yo gak juga aja gasik-gasik turune, tapi engko bengi aja bengi-bengi turu. Nah, wis turu awakmu ya kudune turu. Ngono kok ngono lho, menange dhewe ngono kok. Ya ora aku mbok tinggal turu rambut demek, rambut los-los. Lah mbok yo ngomong nak pengen ki. Lah aku wis ngodo-ngodo ora peka. Ngodo-ngodo piye lho ora ngomong kok ngodo-ngodo tok. Demek-demek lho. Demek-demekmu iki. Wis saiki yo. Nyonya, aku minta naik gaji. Kenapa mesti seanakan gaji kamu? Lagian kamu kerjanya malas. Ada 3 alasan, Nyonya. Pertama, saya membersihkan rumah lebih bersih dari Nyonya. Siapa yang bilang? Tuan yang bilang. Awas dia. Kedua, saya masak lebih enak dari Nyonya. Siapa yang bilang? Tuan juga yang bilang. Dasar dia. Ketiga, saya diranjang lebih hebat dari Nyonya. Apa? Tuan yang bilang juga? Bukan Nyonya, si Rasid, supir Nyonya yang bilang. Katanya Nyonya kurang hebat diranjang. Kamu minta naik gaji berapa? Kita bicarakan ya. Nono, rugi tiwas teh ngudari. Oh, ayo gur murah ngarik spray tok kok. Salahe wong kon meneng kok malah digedhe. Kok nyalahke aku? Lho dasare kowe iki sing peltu kok. Ayo, Nang. Gak ora iso. Ronde kedua. Ora iso buku. Ora iso. Ciri-ciri wong lanang idaman.
Iya, ciri-cirine apa ae, Mak? Wangi. Wangi kaya aku iki, Mak ya. Terus apa ae, Mak? Steril dari kuman dan penyakit. Aku ya jelas steril dari kuman dan penyakit, toh, Mak. Piye to kowe? Gak pernah marah. Aku ya gak pernah marah, Mak. Tapi mutungan. Cium istri sehari 50 kali. Gak dower lambene ku, Mak. Sehari makan 1 kali. Yo kaliren. Hafal minimal 30 kecamatan. Lagi pendaftaran caleg tau to, Mak. Gak pernah selupa. Alah, Ibu, Mak. Ma, Dalem ayang papi. Mama lagi apa iki? Lagi pargoy. Pargoy apa? Kendah nyuci piring kok pargoy. Nah kok masih tanya lagi ngapain? Oh, jelas-jelas mami cuci piring loh. Itu makanya mata itu ditaruh di wajah, tapi jangan di dengkul. Mataku tak kayak bun-bunan orang nang dengkul. Jelali lho minggu bengi maljum lho. Tahu lah malam Jumat kenapa? Duh, malam Jumat kok kenapa? Malam Jumat itu nanti malam Tommy kok. Ya malam Jumat itu ya malam, tapi gak ada malam Jumat atau sore-sore jam 3 gitu loh. Maksudku ki nanti malam ki nyicil lho Mak. Ki dong ora to. Nyicil gimana toh? Lek ngawur. Wong nyicil gimana? Kau udah takon marahi meneh Tommy. Sarungmu itu loh Pin, ganti celana sana loh. Wegah penang nggo sarung ora ribet. Ini kompretmu lek terbang gimana? Terbang yo ben to kok. Nanti malam mami mau pakai apa? Ah, yo pakai mrite papa, oh, mosok pakai apa? Udah mandi sana loh. Yo tak mandi, pokoknya nanti malam aja lali lho. Iya ya Allah,